Sik. Ada Emilia Bihur. Ada Ayah Cici. Thank you, terima kasih Azet Audio Pro. Jajar bergoyang. Saya punya teman di sini namanya Mbak Putri, dulu penyanyi. Putri siapa nih Jajar? Lupa aku, pokoknya namanya Mbak Putri. Cintaku hanya kamu, cinta Mira, Mira Jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat mas, mas hangat kuku. Apa joget tidak kritis? Lihat pohon pisang, bila berbuah hanya sekali. Ay mas, itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi. Cukup kamu saja, ya kamu saja yang di hati. Aku tetap setia, tetap setia sampai mati. Cintaku hanya kamu, cinta Mira, Mira Jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hanya kuku. Ada beda.
Sliramu wis tak aturi Aturi nyomo sing tresno ora sejati rasane sliramu digawe lara ora urung saiki ning Ananging piye kabeh iki wis kepacut Akibat aku ra bakal dadi sego Mula ketonku iki tanpa upama Ngerti ngono lamaranmu sing katompo Yo arep Ayah kabeh iku ora perlu Ora. piye aku sanggup ngenteni kowe lan aku padha jadi jodohne aku tau tawane tak enteni ananging piye kabeh iki wis kepacut nyatane tresnamu tulus lan suci asih tak suwon siji mung pangapurane andum tresno bebojoan selawase Arbe deh ada ayah Thank you, terima kasih. Juga ada Pak Sugi. Aja sing seneng nyanyi masa mas pungkasane awakmu digawe lara Pun Pak. ora urung
Tresno bebojoan selawase. Nggih Mas Sugeng matur Matur suwun. nuwun. Mboten malih Pak. Nggih